Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Wonogiri. Kali ini kita vlognya mau kerja bakti. Ini di bulan Lebaran, H+5 ya. H+5 kita sudah kerja bakti, soalnya apa itu? Meskipun ini masih di momen-momen Lebaran, tapi kita lakukan kerja bakti, soalnya kalau sehabis Syawal nanti sudah banyak para warga itu yang berangkat merantau lagi. Jadi ini kita kerja baktinya kita ajukan, jadi biar yang ikut kerja bakti ini biar maksimal. Oke, seperti apa keseruannya, langsung saja kita meluncur ke lokasi. Ini sudah banyak yang datang. Dan ini kita kerja baktinya mau mengganti gorong-gorong. Jadi gorong-gorongnya ini kita ganti yang lebih besar. Soalnya waktu hujan itu airnya membludak. Dan perlu diketahui ini adalah gorong-gorong ini swadaya dari masyarakat RT 03 RW 06, bukan dari caleg ataupun dari apa. Ini murni hasil dari swadaya masyarakat RT 03 RW 06. Tapi merosane kok ngono. Napase kumat minggu. Hei, mama, mah. Ya saya alon ngono. Pisan kok sikil kasne yo ora. Pisan ora kok. Saya alon yo kowe. Lha iki lho sikil kowe akil kas mari, iki maneh mbruweni nglontok-nglontok ngono lho iki dramang. Lu nengen. Banyu enggak? Iya. Ini murah loh, 5.000. Pas ini kok boleh 5.000. Loh, ya kena kuwi enteng nek sak kuwi. Dari kambung ana dhewe apa yang iki kok. Iki priki penak lho. Pun go arep ngono kok. Ayo kilo. Bukae. Kita lagi berat. Ini orang. Dan iki. Ini ngerti tiga nih. Tahan kok. Dikira itu bagus bisa. Aku ora. Iki musuke oye rada hari ya. Lah aku wis ngulan nek dijak ngetane. Kopine medun.
Ngarepen diutuhne lho. Malah pucah. Ini sangka maju. Gua. Bisa wis pecah no. Bisa pecah ya. Maju gane, Cong. Wis kuwi langsung brablong. Wis ditangge nama duris. Paman. Iya. Ngurusi ngerasi tas setengah hari malah diwari-wari. Ora iso. Lagi utuhne kamu ora iso. Aku nek go anu Wis kuwi langsung di separo kan kena go gorong-gorong ora aku langsung kok. kalinan wis separo ya kena wis separo. Tatakan halus malah ono. Mandure kono. Oh, lagi nih. Mandure kudu. Oh, angkat mul. Hari untuk nek kapan iki? Salahe gelas ora nganggo ya, nganggo akeh. Iki gentene yo apa-apa. Kopi nek mata rapi. Rasa kuah. Lho iki oke no gelas. Iya sing ora gelas ora banyak apa. Yo. Iya no. Mul, aku ngerok iki ya. Larang sik. Gabi iki to. Sebenarnya tau ngesor ya. Harapan. Untung ora teko kalen. Ini sempat nyolot ya, wong panik kudune ora iso berpikir. Melu. Untung ras itu. Untung ra itu wis. Panik aku. Wong tuwek gelem termasuk karo genter. Delok mine. Terang, barang wis muni. Lah iya. Kayak bingung iki kok. Sebelah harmore. Kursi itu lah. Orang makan hindari orang ini bukan mobil. Truk mobil itu motor. Truk kita itu menghindari dia mengharapkan mobil. Kita lanjut lagi. Ini direncana mau dibongkar sebelah dulu, tapi mengingat karena orangnya banyak, ini dibongkar sekalian. Jadi biar bisa semuanya bisa bekerja. Jalan-jalan ya. Tangannya dijak. Dari kepas dia tangan tuh. Yo, kena yo. Sampai yo. Sosok iki dikai lemas e. Mana anak-anak mana wis gunggang. Dari kan itu lumayan. Itu kulon ha. Itu kulon harus mesti itu nanti. Itu sini ya. Itu yang hari. Itu dia ke sini
Ayo wong kita tambahi kene, oe. Ini aliran dari gunung masih mengalir. Ada orang lewati jalannya belum jadi. Kayu iki lho, iso. Kayu iki lho nang dikae wae. Kayu iki loro no ra. Ora iso lho. Loro. Loro. Nah, kek anu bau wedok medun. Sama wis ketok. Ono lho, Dik, wong rono lho. Angel lho, Mbah. Sik, Mbah. Iki lho wis dadi, Mbah, dalane. Ya, Mbah Mo. Tandur mikul kowe. Wes dilimbang kok. Iki munggah oh. Alon-alon deh. Ngidul lho. Oh, ya ridul kok kene tan. Ngidul nganti. Ridul kene lho, Mak. Biasane ngetan ngidul. Nang warung. Iso. Kuwi langsungane, Lek. Langsungane. Sik, ket nang warung. Ora sih tong kas telu. Ya. Kulo katurung ganti RT. Ngombe sik, Bang, kok. Kae. Tane. Mampir nggon Pak Lurah kono. Handel deh. Yang iki digoleki kon dia pandang ilang nek. Nek iku sapa? Anu bayar. Aku ora iso panjangnya. Ora iso. Itu sapa selamat iki kan, Ben. Selamat iki. Lah selamat Pak Selamat RT malah iso loh. Oh iya. Baru kunna bare ora kunna. Wong anu tekan ngono kae tingkepane rugi ora iso kok. Gambar opo lho kurang dari kaya ngono. Gambar wayang, gambar apa. Ora kulino yo golek harus kulino kono ngono lho. Anjir. Cuke kuwi lho tebing. Das-dasane. Kira ono bentuk kalan ya. Golok. Wah, seneng meneh koyo bulan. Kira ono kalan bentuk golok. Kalau ono balane dengan loro dhuwur ngisor. Sesuatu gede ya. Iki ana iki ya kene. Cek ta lek Mas. Cek. Cepak mantep ini. Cek ditane. Mesin Pak, apa itu kali semene? Ora ta sing ya. Dapat tiga ini. Yang langsung galan iki. Nah, kan iki tak boleh ora cak. Ini embon aku ora pernah. Ini kang seni dan ini jalannya biar aja 6 to ya. Yang ini kae.
Wis mantoro ae. Nggon nasi iki wis mantoro. Gabung. Ora pro kemalian. Iya. Sebenarnya sini ya. Cara kaya itu. Kayak tadi dulu. Kayak asam kayak tadi gini. Oh, dikit. Karena lebih apa hati lincep no? Wale dengkul moro-moro yo Hati lincep. abuhe mari dikumpulku kuwi yo luwara iki. Mungkin ini anak Lelep e. Iki genten iki tombak. yang penting ya tenaga. Oh, tenaga ini suaranya ada piye nek? Enak ya. Wong tuwae kok gak ada suarane kakak. Masa tenaga jelas tenang. Suarane ne karepe kakak. Tenang. Kalau kuwi bener. Langsung Ya kuwi. tonggo leguan. Orang itu pelak ngono. Leguannya. Kan kepisan sik. Heeh. Setar. Nah yo kono. Ngono. Apa lagi sembalep. Suarane wis petang ngono, sakin aku. Banyak. Wes, petah. Tandur. Sematane kono kan juga lu. Caping siun mah. Larang tuh. Itu malah patal gede sama ngangkat iki. Sing isore juga nek patal e. Jadi wis Mas, tak cukup pindah. Kurang gede ora ngangkat tok. Ora kan pulang ngono ya. Alhamdulillah kena. Salah teknis ya, Dek. Kena ngono ae nek Bambang nah hingga. Dua. Anu kuat gede. Bacale lisih nang kuwi. Pendem. Bisa banjir ngene lho. Kerune dinggo nge anu taene kuwi kok.